Mimi Rima yang punya Taiwan. Bunda Muji sing duwe es batu kristal. Asik lambi abang. Abah Kari Mama Oka, Bapak Nemeni, Mama Mimi Egyo Maulana, Kang Kajigan Mama Oka Cino Prima, Bapak Naya Keting Jenjal Pisenggo. Lambi abang anggone pantes demen katone, larak lirik matane kapan baik kenal. Sopan santun tindake sapa bae wadone sing dadi bakal jodone. Dadi lanang ngerti yen wong wadon wis lumrah, wong wadon wis wateke wong lanang seneng. Terus terang duka kang senoh demen sampean, pula siap saingan nyawa sing dadi taruhan. Asik Bunda Puji Mimeri Mas Alvaro. Bane Meli, Mama Mimi Gio Maulana, Nok Nana Angel anak Mahihi sing paling emalan saya. Kelambi abang anggone pantes temen katone, larak lirik matane kabar baik kenale, wonge ireng rupane. Oh ya, sopan santun sapa bae wadone sing dadi bakal jodone. Dadi lanang ngerti apa sih yen manusa wis lumrah, wong wadon wis wateke ning wong lanang seneng. Terus terang duka kan kula demen sampean, kula siap saingan nyawa sing kanggo korban. Awe asik anake Mayigi, Nok Nana Angel, Nok Nana Angel, Nok Tati, Nok Rina, Abah Karima mau kayak kedi Bunda Uci, Mas Alvaro, Nok Rima, Nok Yeni, Nok Yeni. Lambi abang anggone pantes demen katone, larak lirik matane kapan baik kenale, wonge ganteng rupane sopan sapa bae wadone sing dadi bakal jodone. Dadi lanang ngerti yen manusa wis lumrah, wong wadon wis wateke ning wong lanang seneng. Terus terang kang sesat, oh ya, kula demen sampean, asik kula siap saingan mie ayam semangkok dadi taruhan. Waduh, makin kita mah asik. Alhamdulillah Bunda Puji, Bunda Puji Minangkabau es.